Sawah jajar farm. Berapa ini? 100 ekor ini? Ini rencana 500 Ekor sapi ya? ya no, mosok pitik sapi. Sapi iki lho, buri lho. Nah, tenan lho. Kuwi lho dingetokno. Nah, iki lho. Ngono biyane lho. Irung kabeh wi. Iya. Ada kayak karyawan sak ono bujane. Enggak lah, kayak urung kabeh kae. Kitoke sik takon mulih barang. Lah, dan kondange wong iki. Tak yudo e. Nah, Piye Mas? di samping nglawak dan hobi ternak itu. ternak. Ya, Ternak no. Ada nih. Berarti sepi tanggapan yo teng Tegalan yo. Tegalan ngarit biasa. Yes, Anu sapi biasa. cah sehat ya. Cah sehat Nah, ada nih kok cah ingkrah-ingkrih. Loyo. Pemuda lemah. Semuanya Ya. berat. Ora tau lara. Apa wong ingkrah-ingkrih. Walah, lah. Lah kok matur? Masuk angin. Enggak. Kalau bagian pakane apa itu? Gede. Berkunjung ke Sawah Jajar Farm. Ramah-ramah kok karyawan Sawah Jajar Farm iki. Lho. Kene bingung wis. Karo Mas terne. Iki bingung tekan kono. Iya. Oh, anu kono. Ndi? Oh, Kandang buri. iya, ujung. Ini lumayan biasa digo anu no, tril-trilan paling. Iya. Terus Pak Kanang lo digo tril-trilan. Olah ada satu baju urip yang di trilan yang rito. Dene dereng lo tanduri ngene iki seperti ada motor tok. Enak. Kan ngene Ya, kan. anu. Jurangan ta. Nggih, jurangan. Paling Gunung Kendil ngono kayak. Boten sing pertunjukan. Pertunjukan. Nanti pos diko kan enten dalan Pak. Kendil ya kan saya SD lebih ngalor. Pantas bisa kan. Wah, iki kamu Cinggo bibit nang iki. Bibit. Banyu urip. Ya tuku pira ngono? Sak ros iki 300. Harus 300. Ya rong ros lah, 2 ros. Sak pira lho, sak meneh. Iya sakmono. Sak kuwi Lah iya ya. Nah, 300. 300 250. Tapi kadang ya hitungannya 100.000. 100.000 ya sasak ya, sasak. Gemis petanduri. Wes. cara selanjutnya. Timbang anu tanam jagung itu milih iki Nah, ya. Berhasil tenan lho. tapi nek ning desa tipaido kan lho. Hah? Wong nandur suket nah. Wong anu. Oh, iya. Rumo. Apa jane payu ngono paling. Tapi nek pun enten lobi tapi tetep enak. Malah suket ya nggih. Nggih. Nggih.
Fotoin lho, Mas. Karo jagung anune kayak iki ya gisine cara anune. Iki Mas. Si. Rumput medeni gitu nak bengi-bengi iki. Ayo isa. Culut ngono iki. Jenenge rumput pocong. Pacong. Oh, pocong. Krungon-krungonen aku iki. Rumput culut ya. Desa kok mesti apalane anu ya mesti Lho. koyo katul ya. Nah, kuwi lho. Comborane. Tomborane kok katul. Nek ini kok malah ora ya. Katul desa wis. Aku sendiri katul iki gak dadi daging ya cara anu. Ada kayak selemu. Kayak polar, paling nyender polar. Ya. Polar ya paling cong. Polar iki carane katule gandum ya. Carane Terusnya apa nunggu dulur sing adoh. Paten lho. Tunggu di. Coba ya. gak njowo wong desa nggon bojone ngarani rumput culut-culut. Rumput pacong ya, pocong. Jono ya. Beda. Jono dudu ya. Iki kok gajan. Kayak kolon jono. Gede iki tapi karo kolon jono. Yo gedonge. Ini setunggal apa rumput tunggal ya. Rumputnya kadang setengah kilo. Iya. Timbang. Bukan yang timbang ada. Per rumput. Sak rumput sih tal setengah kilo. Gila. Nganti timbang lho. Narah sawut jajar farm po enek iki. Timbangannya digital. Timbang lur iki. Satu batang pacong 0,5. Iya, ora kurang ora luwih lho. 0,5. Nah, iya. Oh, hilang. Kok 0? Oh ya. Error ya? Oh. Iya. Ya? Oh, error. Ontek baterainya. Oh ya, 0,5 nih. Tidak rekayasa realita ini. Real 0,5. Berbobot hasilnya ya? Nggih. 0,5. Nutrisi lebih tinggi Mas ya dibandingnya rumput gajah. Timbang rumput biasa. Iya. 0,5 tenan ya. Iki berarti ideal Mas. Iki pok iki. Nggih niki nggih ujunge apa? Ujunge niku napa? Oh. Wis tanemen masih gede, Mas. Oh iya ya. Oh di chopper ya? Nggih, nggih stop. Sampai sini mungkin masih cover. Oh, nggih. Oh iya. Dibalik cocok ya? Cocok. Aku tak timbang ya. Ya, Buatku. sampai ini sekitar 70 80 lah. Biasanya aku pitung puluh munggah. Itu siji, itu loro. Ya 70. Satu. Ini kekuatannya sampai pirang ton? Kan ini apa? Kangge timbangan niku, Mas. Apa? Sapi kan itu. Mangi sementara di ngene jadi kangge timbang kita. Sapi ini sawah jajar farm tertinggi berapa ton? Tertinggi sekitar satu ini sementara. Satu ton. Oh, namanya? Wowo. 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 Apa? Sapi dijenak ning laran. Aku tujuh iki apal jeneng-jenenge. Tak kandang paling gede, Mas. Gliwo niku. Oh, wowo, tak kira gliwo. Wowo. Wowo iki. Anu, lemosin Mas mental. Ya jenisnya Brahman Super, Brahman Super ya. Cross ya berarti. Tapi lho sak gede-gedene sapi lho, Eh. regane kalah karo wedhus ya. Kok iso?
Yo kalah. Lomba kan nang Ponorogo kan regane sak miliar. Yo Mas. 500. Iya iki. Anu dus PE. Dus sae. Pranane tawa, dus kontes. Oh, daginge. Iya. Ya ben bareng nek lomba nang Ponorogo. Lomba wedhus anu tawa. Ponorogo tawa Paitam. Nah, iya. PE kali gesing. Delok rono kayak gini ya. Jari ini Pak Gudang tak ngomong iya nih, wong iya ngomong ngono. Nek to, piye? Nah, lho sak gede-gedene sapi lho Eh. kalah karo rego wedhus Nah, iya. bener. Mengamati kan rencananya sopo? Pak Sigit lah. Berarti ngingu mendo. Sigit sinter? Oh, Mas Sigit sampean ah? Sing berarti ngingu mendo terus Mas Saiful. Duduk sikit iki. Sikit sopo? Pak Sikit dalang. Wah, lah. Alah. Dalang perempuan gitu. Mboten dalang keributan. Ndelok si Wowo e. Ayo, Mas. Delok Wowo.